Halo cah, piye kabarmu? Sehat? Malam minggu neh. Sing jomblo-jomblo wis bodo atus. Sing duwe pacar wis bodo atus. Ora lho. Akhir-akhir iki mosok men ki akeh sing anu I love you bojone wong, I love you bojone wong. Aku sampe siro. Jenenge aronas enek aku. Enek sing videone, enek sing di sileti, enek sing dipacul ndase. Terus enek sing sampe wong ngendi to wi? Sampe nganu, sampe dibong. Kaya ngono kuwi yo padha-padha salahe. Ambekno yo ora lanang ora wedok padha ae lek ngono kuwi. Padha-padha rada kemaki, ora rada wis kemaki sampe nemen lek ngono kuwi. Wong nganu bujang nimku kene wonge padahal ki beh jenes asu banget lah. Ngono wi sik nganu pas nganu kae sik nekoni aku ngene. Di nganu pacarmu sik panggah nganu kae bocah nek Hanam, cah Indo sing nek Hanam kae. Yo takonane. Yo nyapo aku. Kowe iki aja rabi karo wong Indonesia karo wong lanang Indonesia. Jarene ngono cah. Jarene. Lah nyapo aku ngono lah nyapo sarange kok akan ngomong ngono. Oh wong Indonesia ki delok entuk. Nganu bojone iki ora mek siji, bojone iki akeh wong Indonesia ki nabun ngono jare wong lanang Indonesia ki nabun saram bojone akeh. Wonge kan salah paham gara-gara mbiyen seniorku ning kene wong lanang enek sing bojone loro. Yo nganu poligami ngono kuwi, tapi terus akhirnya bojone sing pertama kuwi meninggal. Menes paling. Ya kuwi terus kan tak jelasne kene wong ya ora kabeh wong Indonesia wong lanang Indonesia kaya ngono tak konone iya tapi anak sing kaya ngono wae emang gelem nganu wae dadi bojo loro ya gak aku ngomong makane kowe iki rabi karo wong Korea wae kono lho apa ora nek nganu apa ora nek wong ganteng kalau wong ganteng wong gemyong sil ra karuan lek omong jarene iki ngono to terus paga tak sauri ya ora kabeh wong Indonesia sing kaya ngono ki enek tapi mek gur titik banget kuwi wae karo wong akeh iki ya rada dinganu, rada digething tak konone to. Jane sing gething banget ya aku trek gething banget. Ora peduli. Ngene iki lek pomo wong sing ahli agama ngono sing ngerti omonganku ngene iki paling ya pegel. Ben aku ora urus kok. Lah wong lanang saiki modele nganu peh kuwi diperbolehkan ning agama nganu jarene nganu ngenut Nabi Muhammad. Lah biyen Nabi Muhammad ki ngrabi sopo yo aku sejarah Islam yo ora pinter ademi aku yo ora pinter agama. Lha kuwi kan mergo dhek pengen ngangkat derajate wong wedok kuwi. Wonge kan pamane budak ben diangkat derajate. Lah wong lanang saiki kan ora anane rabi loro, roh wong seksi mripate mendeli, roh wong bodine sip mripate mendeli, roh wong ayu mripate mendeli. Lah sing bocah apa jenenge poligami sing dipilih bocah nom-nom, jajal wong anu sing wis tuwek-tuwek sing nganu kuwi sing ora ndek bojo terus sing apa jenenge wis sing wis tuwek-tuwek sing wis ora iso nyambut gawe ora kelar nyambut gawe jajal dirapi. Apa gelem ya ora gelem. Milih poligami mesti milih wong sing ayu, sing enom luwih enom tekan bojone. Ora nek critane bojo wong mari ngono sing bojo nome luwih tuwek tekan bojo sing pertama. Apane aku dadi wong wedok ya pegel. Terus nek ngono kuwi nganu ilmu ki padanane ki kaya sego wi lho. Kaya sego wae diwehi sego kuwi iki nganu ape mok pangan ki paman dhisik pe ngerti dipamah ora dikunyah wi lagi dilek aja dilek kutuan wae diwehi sego utuh ngono meromo elek sedamu mendelik-mendelik wae aku bayangne malian lha aku kaya sepupuku lho lah wong apa jenenge Amit ya mondok ya dadi guyon sak keluarga besar pas menumpuk dadi cerita mondok kan karo kiyaine iki diomongi nek keadaan luwe terus ren apa-apa ki nganu maksud iki intine iki kon wiritan ngono jare kon wiritan nek bacaane dhewe lah tapi kuwi iki dhek iki piye yo gagal paham ngono kaya iki dhek iki gagal paham yo padanane dhewe sego langsung dilek kuwi lho gagal paham nganu dadine pas dhek pas ning Blitar to kanan pas ning Blitar kuwi iki dhek luwe ora kok apa jenenge ora kok usaha golek mangan apa tuku mangan apa njaluk mangan gene masku kuwi iki ora nganu malak wiritan lah terus karo sing masku yo diseneni lho kok nyapa ora mangan ora masak ora nganu
Terus jari kiaiku nek luwe kon wiritan. Sopo sing ra kekel? Ya Allah Gusti la ilaha illallah. Lah kuwi pemon duwe bojo terus bojone sambat luwe terus dijak wiritan warek. Ya ora, Bro. Iki kan maksudnya paling ki yo nganu to. Pas adewe kadane gurun pasir apa ning kutub adewe wis berusaha rono rene golek panganan, golek nganu kuwi terus ora temu blas wis pasrah adewe wis ora nek apa-apa tenan kuwi dingge dipangan, ora nek apa-apa. Kuwi lagi adewe iki wiwitan wis pasrah ngene Gusti Allah wis apa jare. Iya to. Ora kok isih adewe sik iso berusaha, adewe sik ngene. Padanane ya kowe lek ora nek nganu kowe pomora dimasakne makmu ya ngene lho tanggamu. Be aku njaluk mangane sak piringe mosok to ora diwehi ya diwehi. Lek tanggamu kenemen nek cekile kenemenen ya mbuh ora diwehi we paling. Lha kuwi wong lek nganu apa jenenge oleh ilmu diuntal-untalan ya ngono kuwi. Wong anu poligami milih sing ayu kabeh ya iso. Milih sing ayu. Jajal sing wong biasa-biasa sing ora ayu ngono. Di poligami. Sapa ngendi wong wedok ngendi celuken sing anu apa jenenge kuwi? Sing lillahi ta'ala. Lila diwayuh. Sapa? Lek ra wong ya kuwi gelem paling ya ngono kuwi. Ya heeh gelem lho, tapi jenenge ati lho. Ikhlas orae kan sing ngerti ya mek awake dhewe karo Gusti Allah. Engko suwi adewe malah ngenes mikir nganu. Bayangno padanane kuwi iki pom adewe duwe roti cilik ngono. Duwe panganan padanane adewe garing ngemplok dimplok wis adewe omoti padanane wis dipangan. Terus kuwi maro dirayah karo wong liya dipan wong liya. Perasaanmu ki piye? Kuwi mek roti. Ndahane kuwi padahal lek kuwi iki bojo. Enak aja. Yo iso paling ngono kuwi. Tapi paling sesuk isuk ngono bojone mara wis ora nganu. Ora manukan. Ngesop. Diwarning kok ngesop. Diwarning nyambel terong. Karuan ben kapok. Yo wis lek ngono, tapi yo aja nganu, ora usah dadi tukaran. Engko nek aku diseneni wong sing pinter agama, yo maaf. Aku kan mek ora setuju lek ngono-ngono kuwi. Geting aku jujur. Ana wong apa neh nganu mbuh wong kuwi wong lanang apa wong wedok ya ngrusuhi rumah tanggane wong ndang mati yo ae ganti wong. Lho wis, maaf lek aku ra sopan. Asalamualaikum.